Gitu ya. Bisa kok pintere ra kan. Topel wong lekan golek momongan. Niki blonjo napa Mbak yu badhe pindahan. Awan-awan lunga blonjo ning pasar balong. Prawan rondo kanggo ku bisa dicolong. Wah, tangi turu digugah langsung adem jogete yo Tanggung jawab. Niku mau lingguh karo ngecas baterai niku mau. Iki baterai tok lho iki asline. Ada dahun apa Mas? Ben ra ngantuk. Jenengan nembang sing apik sing rame. coba nganggo bawa Nduk. Oh, nganggo bawa suarane apik. Nggih, dudoke. Dandane cantik. Sing dandani sinten, Nduk? Mamai. Mamae. Mama nderek. Aturke mama gak golek mantu elek-elekan ngono kok piye? Wandamu ngono. Gak. Goreng guyu ya. Kok pengen rapi karo kok ini ya. Nembang napa Nduk Cahyo? Apa ndak? Loh, bawa sembarang. Sak menakmu wis. Lah, napa nggih? Lah napa nggih iki ketok nek apa-apa iso. Oh, luar biasa. Ngangge larase slendro apa pelauk? Pelok. Oh, pelok. Pelok 6 napa pelok 5, Nduk? Nggih. Ya lur-lur lah apa sepene kopi telu. Napa bawanipun napa Nduk Cahyo? Gitu ya. Bisa kok pintere ra kan. Topel wong lekan golek momongan. Niki blonjo napa Mbak yu badhe pindahan. Awan-awan lunga blonjo ning pasar balong. Prawan rondo kanggo ku bisa dicolong. Wah, tangi turu digugah langsung adem jogete yo Tanggung jawab. Niku mau lingguh karo ngecas baterai niku mau. Iki baterai tok lho iki asline. Ada dahun apa Mas? Ben ra ngantuk. Jenengan nembang sing apik sing rame. Coba nganggo bawa Nduk. Oh, nganggo bawa suarane apik. Nggih, dudoke. Dandane cantik. Sing dandani sinten, Nduk? Mamai. Mamae. Mama nderek. Aturke mama gak golek mantu elek-elekan ngono kok piye? Wandamu ngono. Gak. Goreng guyu ya. Kok pengen rapi karo kok ini ya. Nembang napa Nduk Cahyo? Apa ndak? Loh, bawa sembarang. Sak menakmu wis. Lah, napa nggih? Lah napa nggih iki ketok nek apa-apa iso. Oh, luar biasa. Ngangge larase slendro apa pelauk? Pelok. Oh, pelok. Pelok 6 napa pelok 5, Nduk? Nggih. Ya lur-lur lah apa sepene kopi telu. Napa bawanipun napa Nduk Cahyo? Asmarandono. Oh kutut manggung Mas. Oh, kutut manggung. Nggih niku Cahyo. Apik ki. Berarti pelok garang ya nggih. Ngangge barang apik. Kutut manggung. Bocah sakmene biasane sari-sarine tembang ki iso Lho, kaya iya. ya sing biasane ki iso nembangke kutut manggung ki elok. Dindangdutne apa? Oh, mboten. Kutut manggung dindangdutne. Napa? Lambiangan. Oh, Banyuwangen. Oh, nggih. Slendro. Gerajakan. Oke. Gebrakan Banyuwangi. Gerajakan kok gebrakan. Iya. Menengai. Iya ya sayang lah. Sayang. Oh, dah Bayu mau yo nang kene yo bocah foto no umwe no. Nah, Sing mambiat mayu napa sing imam? Ambiat. Membiat. Karo woro-woro sok mben tanggal piro?
12 September ya, Jo. Nggih. Nggih disarke oleh Jack AV profesional video syuting. Ya. Sok ben ono dalwe Pak Ruslan Poko Jambon. Nggih. Bintang tamune Jo Klitik. Lah kula. Yo nek nyandak umurmu nek ora. Sing apik ndang patenono ya aku, Mas. Ayo Dek, ayo. Mulai goyu. Kowe lama mbak tayen lho. Ane Mas. Woi. Suara kontek. Ya. Gendeng belang biangan Bela suarane cuk. nyeram biai doswa loro Iya. Banyu wangi Kelan kena Wetan segera Warlan kita awas angker Gambarmu ning ngono lho. Lah kae. Wah iya. Ayane wis suwenenge kaya ngono. Kaliwian belambiangan Yo. Aja takon Susah seneng kok bisa. Lare niki riyen nggih mlebu Trans 7. Oh nggih. Acara kecil-kecil cabai rawit. Metro TV. Niki kecil-kecil hebat. Niki riyen nggih mlebu teng daerah anu SCTP. Rasa mbok omongane dikira pamer. Niki Acara humor Loh, dan umbar ya. acara musik. Rasa Oh, mbok. bukan. Rasa mbok omong Nek dikira aku dagang pamer. biasa komedian biasa. Sinetron? Mboten. Lah napa? Buser. Waduh, Niki sing dadi Iya. buruan ya. buron. Nyolong Buser. nyolong wedhus kok kasus gue. Tanah Supporter. Taruki. Taman Sari Nuswa Blambiangan Palamyangan. Larikan Sari Nusantara Palamyangan. Telambiangan Melarikan Sari Nusantara Wis pirang-pirang jaman
jajakan Banyuwangi Duk ya. Nggih. Oke, buka saking Buri Jo. Yo. Oh,